Ibadah haji. Ariza iki hamil lagi ya cocok nggih. Ya ngopo? Hawane ademe kaya ngene teng kene. Ya wis ben, mbok yo kowe iki wong anakmu yo lagi siji. Wingi bar Agnes. Agnes nglairke Gendi Tiwi, Tiwi nglairke Gendi Orisa. Nggih. Orisa sok nglairke kowe Gendi kowe. Nek bareng pripun? Nek bareng Ora apa-apa, aku tak golek sinden-sinden liyane. Berarti sing ora nek bareng sing isih melu aku Anting karo Elisa. Ha, engko tak golekke sinden sing enom-enom aku nyawang kowe iki ya. Alah gayane mbiyen ketok apa, saiki ketok apa? Mbiyen ra ketok, saiki ora ketok. Ra ketok gedene semene ra ketoke piye? Atok tutupi. Hah? Apa ta? Apa lho? Ayo wong kok padake apa. Padha anting berarti. Yo.